الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم كتاب الطهارة Hada utawi iki kang arep den waca iku kitab taharati kitab nerangaken taharah sesuci hiya utawi taharah iku syamilatun mengku lil wudu imaring wudu wal ghusli lan adus wa izalatin najasati lan ilangi najis wa tayammum lan tayammum taharah niku intine wudu adus ngilangi najis terus tayammum samilun lil wudu wasgalan al atiyati hati-hati maca kita al-hati-hati, al-hati-hati apa al-hati-hati al-hati-hati sifatnya wudhu adus ijalah tuna jasa tayamu al-hati-hati kang bakal teko buri muka bakal diterangkan nang buri ma'ama sartane perkara ya ta'al lakukan berhubungan opoma biha kelawan toharoh wabada alan nawiti sopa musoneb nanggon daftar ngesah saya ini ku pirang-pirang muktada Yista mubtada mim khabar kha jawab monggo jawab niku sing mongko mongko niku bener jawab sanep sot saan niku titik telu sing maknane situasi lan kondisi kanjeng Nabi atau Rasulullah niku singkat dengan jeng terus in goyah sing maknane senajan niku ghin niku istilah sasana pesantren ngoten wabada'a lan iku disebut huruf sad berarti musanna wabada'a lan ngawiti sapa musanna bibayanil ma'i kelawan nerangaken banyu
allazi yoma huwa kang utai lazi iku al asru asline pertoharo iku al asru asline fi alatiha ing dalam alateng toharo niku banyu muftatihan iku wau ngarep badaa muftatihan haleng awiti sapa musane barepe muftatahannya kena muftatahan haleten kawiti bi ayatin kelawan ayat Quran niki pekih niki selalu nganggo Quran hadis Quran hadis semua hukum dijelaskan ini ayatnya ini hadise muftatahan kena muftatihan kena muftatahan hale den kawiti ya kena muftatihan hale wong kang ngawiti musonep niku ngawiti ngawiti bab niki bab toharoh bi alatin bi ayatin lawan ayat Quran dalatin kang nuduhaken ngalaihi ing atase al-ma'u alladzi wal aslu kama fangalu kaya oleh melakukan sapa sahabat faqala mangkang dika sapa musane pangandikane qala Allahu taala kalang dika sapa Allah Gusti Allah taala malur Allah wa anzalna minas samai ma'an tahura wa anjalna lan nurunaken sapa ingsun Allah minal ma'i saking langit nurunaken ma'an ing banyu tahura kang suci tur nyucikaken aksamurnya aksamur ma'i penawaran banyu nama suci ma'un mutlakun ma'un mutlakun ini kocok karo tohir tohirun mutohirun yang kedua ma'un mustahmadun mustahmad yang ketiga ma'un majzur ma'un majzur mustahmal adalah banyu sing wis kanggo ginawe ngilangi najis atau hadas. Yang ketiga ma'un najsun nek tohir niku baru suci belum tentu bisa untuk bersesuci, contohnya banyu degan, banyu santen, banyu tege, banyu sirup, kopi, teh, niku suci tapi ora kena nggo wudu, ora kena nggo ngilangi hadas lan ora kena nggo ngilangi najis. Maka banyu sing bisa nggo ngilangi najis lan nggo ngilangi hadas niku disebut ma'un mutlakun, banyu mutlak, kata lain tahirun mutahhirun, suci tur nyucikaken. Niki dasar-dasar wong ibadah sing kaitane dengan toharoh. Nek mboten paham niki bundet geleng ibadah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa anjalna minas samai ma'an tahura wa anjalna lan nurunaken sapa ingsun Allah. Minas samai saking langit nurunaken ma'an ing banyu tahuran kang
suci tur nyucikaken, suci dan bisa untuk bersesuci. Otokomona banyu degan, banyu susu, banyu sirup, walaupun mencapai kulatain, niku tetap orang bisa nggo bersesuci. Banyu baru tohir tapi tidak mutohir. Ma'an ing banyu tohuran kang suci turunjakan ay mutohiran. Ini istilah pirang-pirang. Tohirun mutohirun iku podo karo mutohirun. Wa abbaro yuhabiru wa yuhabiru langgawe takbir mengibaratkan sapa musane nganhu saking ma'un gawe ngibarat bil mutlaki kelawan banyu mutlak iko ma'un mutlakun tegese tohirun mutohirun disingkat mutohirun tok boleh. Yustarotu den syaratakan lirofil hadasi kadwing ngilangi hadas wan najsi lan ngilangi najis alladiyo najsin huwa kang uteladi iku al aslu aslinya fit toharotin dalam toharot opo ngerpangin yang ngonggok fa'in itu ngonggok fa' anggar makmul dimananya ing makmulun bisa ngonggok kalimat ing ini otom min fa' makmul. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah. Bahwa alladzi huwa al-aslu fi taharah. Apa sing yustaratu la fangil anggo fa. Fangil ku marfu. Apa ma'un banyu mutlakun kang mutlak. Wahuwa di ma'un mutlak iku ma sesuatu tegese banyu yakok ukang tumibo ngalai ngata sema apa ismu ma'in jenengeng banyu sing bila koyidin kelawan tanpa koyid. Anak gelas telu sijing jine banyu sumur, sijing jine banyu teh, sijing jine sirup untuk membuktikan arti mutlak. Kejikotna banyu sinang gelas mesti banyu sing putih sing kejikot tanpa koyit, tanpa syarat. Tapi ngeling dikarepaken sing abang kejikotna banyu sirup sinang gelas kejikotna banyu kopi banyu degan sinang gelas ini ada koyit banyu sirup banyu degan sing bila koyitin kejokan banyu sinang gelas gelas telu si diabang si jirang si putih mesti banyu sing putih sing wajikot kejokan banyu kaya sing putih apa kejokan banyu wes titik mesti banyu sing putih sing wajikot sing ireng harus sing abang boten iku jenane mutlak banyu mutlak niku ma'un gairu muqayyadin banyu sing tanpa syarat tanpa koyit makon mutlakun wa ma yakum alihi ismu ma'in bila koyidin wa in kuyidak lansana jantin koyidi koyidin ku syarat apa ma'un limu apa kotil wakil krono petuk pinetukkan yang kejadian atau wakil kama il bahri
kaya dene banyu laut. Bikila fima melainkan halnya perkara layus karu kang ora den sebut apa ma illa mukoya dan kejobo den koyidi contone kama ilwirdi kaya dene banyu mawar. Maka banyu-banyu sing nganggo koyit ke mau falayar kamu mongkora bisa ngilangi apa maun ya ke banyu sing koyit banyu mawar, banyu degan, banyu sirup, banyu tege, banyu santen niku layar pangul hadasa. Palayar pangu mongkora bisa ngilangi apa maun sing nganggo koyit ora bisa ngilangi al hadasa yang hadas dalile lah kapi ono ayate niki kitab sing bisa nggo debat. Sebab selalu pakai hadis, pakai Quran, pakai hadis, pakai Quran. Dalile likoli krono pangandikan yang Gusti Allah Ta'ala malul Allah fala tajidu ma'am fatayammamu falam tajidu mongkora bisa menemukan sapa sira kabeh ma'an ing banyu fatayammamu mongko tayamumu sira kabeh ila akhirihi. Alif lam kha niku maknane ila akhirih. Tuku kemarin akhirin ayat. Walal mutanajjisi ngatepe mung dhuwur. Lan ora bisa ngilangi hadas banyu kang mutanajjis, banyu kang kena najis. Nikoli kena pangandikan Kanjeng Nabi lo hadis. Sallallahu alaihi wasallam hina bala a'rabiyun hina bala dikalane nguyuk sopo al-a'rabiyun wong badui cara mriki wong gunung wong desa lutuk nguyuk fil masjidin dalam masjid Kanjeng Nabi ngendika subbu nyiramo sira kabeh ngalai ngatasi bala al-a'rabiyun ngali ngatasi baol ngatasi uyo zanuban ing ember min ma'in saking banyu utawi hadis iku muttafaqun alaihi muttafaqun alaihi wad zanubu te kalimat zanub bifatkin zalik lantan fatkah zale al mu'jamati kang ten titik siji iku adalbu maknane timba atau ember dalu almamluku kang den kebeki karo banyu kalebe almamluku kang den kebeki banyu wal amruhu te perintah sing kalimate subbu nyiramo sira kabeh wal amru te perintah dengan kalimat subbu alaihi dzanuban iku lil wujubi tuduh makna krono wujub krono wajib wal makuti banyu yang sorifu il mutlak yang sorifu bisa keperang atau keperang apa banyu ilal mutlak keperang iku kewarna-warna yang sorifu niku ngenggokakan atau menggok maknanya sing kepenak di bami wal ma'u yang sorifu ila mutlakin wal ma'u di banyu iku yang sorifu mengo apa ma'un ilal mutlaki mari mutlak bisa keperang mari mutlak litabaduri krono cepeteng al ma'u cepet dipahami ilal adhani marin pirobirati zuhnun zuhnani adhan piro-piro hati faloro fa'amu kolamon ngilangi apa ma'i'un perkoro kang cuer bisa ngilangi ngilangi najis atau ngilangi nge werohu ing liane ma'e waloro fahama i'un werohu apabila cairan kok bisa ngilangkan najis
mawajaba mongko ora wajib apa ghuslul bauli nyiram uyuh. Komentare wonten lur subuh alaihi danuban siraman karo banyu sehember. Apabila Kanjeng Nabi kok orang ngomong kaya niku ora disifati dengan zanuban, segi makmul zanuban, dadine sembarang cairan bisa nggo ngilangi najis. Ember iku duduk makna tempat banyu. Detil banget cara mengambil hukum. Gara-gara kalimat sabu alaihi bidzanubi dengan hadis niku menunjukkan bahwa sing bisa kanggo ngilangi barang najis adalah banyu, bukan cairan. Maki niku cairan. Falorofa amai on werahu mawajaba mongko yaktina mawajaba mongko rawaji papa khasil boli basai uyuh tadi bihi kelawan ma'un. Walat tayamum ulan ora wajib pula apa tayamum hinda fikdihi atau fakdihi adikalane ora nanane ma'un. Wa yustaratulan dan syaratakan apa al-ma'u banyu al-mutlaku kang mutlak aidon bodoh bekara yustaratu sing dur dewek kang bojok aidon bodoh bekara yustaratu ni kondur dewek fi ghuslil mustahadati fi ghuslil mustahadati in dalam adu sewat dan kang istihadah wal ghuslan adus al-masnuni kang den sunatakan. Walaupun iku adus sunat arep mangkat Jumatan tetep nganggo makun mutlak, ora bisa nganggo banyu-banyu yang lain. Walaupun iku setatese sunat semenuka kecawatan wakna wong wadon sing ngetokken darah istihadah sunat adus. Satu contoh kembali undang-undang haid, aqulul haidi yaumun walailatun. Batas minimal haid adalah 24 jam secara mutasilan, secara mangler. Wa ghalibuhu umumnya haid niku situ awsat muayamin 6 atau 7 dina. Apa kane? Wa aksaruhu maksimal agak-agak haid komsata asar yoman 15 dina. Sampai ngetokna darah sampai 15 dino sampai 17 dina misalkan 15 dinane niku haid sampai langsung adus walaupun isi metu darah karena udah batas aksar atau batas maksimal 15 hari. Jadi bocah wadon kudu ngerti hukum niki. Nek ora ngerti hukum niki mulane inna aksara ahli nar an-nisa akeh-akeh penduduk neraka niku wong wadon mergo saking gobloke orang dihukum bab masalah taharah. Ana haid, ana nipas, ana wiladah. Mulai padha ngaji dadi ngerti hukum. Sekolah dipenting-penting nang orang dihukum neraka engko akhire. Salat orang kena. Wudune ora plecus. Endi banyu sing kena nggo wudu karo sing ora ngerti. Niki permasalahane inna aksara ahli nar an-nisa. Agak-agak yang penduduk neraka niku wong wadon. Di antaranya orang ngerti, orang paham tentang bab sesuci kaitannya dengan adus, wudu dan lain sebagainya. Bismillahirrahmanirrahim. Miki tek contohna bab masalah haid. Akeh-akeh haid niku 15 dina. Sampeyan kok sampe metu 18 dina. Sing 15 hari hukumnya darah haid, maka begitu masuk 15 hari dret selesai 15 dino sampean wajib adus lakukan sholat. Adapun darah yang tetap mengalir niku disebut darah istihadah. Telung dina berarti kan sing istihadah rampung telung dina sampean sunat adus. Wong wadon sing ngetokna darah istihadah niku sunat adus, mboten wajib. Haid juga begitu, akot nifas juga begitu, akol nifasi lahdatun. Wa ghalibu arba'una yawman, wa aksaruhu situna yawman.
batas minimal yang nipas nikulah jatun sedelaweran delawer bet wis enteng masa nipas e aja patang puluh engko patokan engko dhisik umume nipas niku patang puluh dino iso 35 bisa patang puluh bisa lebih sithik dari 40 patang puluh rodino patang puluh niku patokan umum wa ghalibun nifasi umum yang nipas niku patang puluh dino yang terakhir wa aksarun ni wa aksarun nifasi agak yang masa nifas niku situna yauman sewidak dino kadang-kadang orang wadun kan orang pamlang kok aduh senekis patang puluh dina bukan begitu rong puluh dina nifas mandek jerit yowis kari adus sehingga gampang karena orang ngerti hukum kok aduh senekis patang puluh dina ya wong wis mandek kok adus-adus jadi orang sembahyang kowe niku patokan-patokan niku kudu apal kudu paham bismillahirrahmanirrahim kendi wa yustaratu lan den syaratakan opal ma'u banyu al mutlaku kamu telak tegese tohir mutohir aidon padha perkara yustaratu sing dhuwur ing dalam apa fi ghusli husli anggratus tunggu ditoma hus nek membasuh ghos ghoslun najasah ngumbahi najis ghuslun iku adus ghuslun iku ngumbah fi ghuslin najasati indal fi ghuslil mustahadati ing dalam aduse wadon kang istihadah artine adus istihadah niku hukume sunnah wal ghuslan adus al masnunu kang den sunatakan adus Jumat adus Idul Fitri Idul Adha syarate pun sama dengan adus wajib tegese nganggo ma'un mutlak banyu sing tahir mutahir wal wudu ulan wudu al mujaddadu kang den anyaran nyari tajdidul wudu hukume nggih sunat itu pun harus nganggo makun mutlak le wudu walaupun setatase wudu niku sunat wa nahwi dalikalan sepadane mengkono-mengkono kabeh ya kuwi apa ghuslil mustahadhah wal ghuslil masnuni niku karo kate mungkin kula-kula baleni ngeten fi ghuslil mustahadhati in dalam atus sewadon kang istighadah wal ghuslil masnunati lan atus kang den sunataken wal wudhu'i niku kabeh majrur wal wudhu'i lan wudhu al mujaddadi kang den anyar-anyari tajaddud tajdid wa nahwi dalika lan sepadane ghuslil mustahadah wal ghuslil masnun ila kene mimma saking perkara layar fang kang ora bisa ngilangi apa mahal hadas saing hadas maka tetap walaupun hadusnya sunat kau dene hadus istihadah hadus jum'ah terus hadus jum'ah terus hadus idul fitri idul adha hadus bar ngedusi mayit atau bar takziah mayit niku sunat tengriko domakan wayusanu al ghuslu ba'da tazhijil mayit au ba'da napani kau taz malah tadi bingung takziatil mayiti disunatakan adus sakwise ngurusi mayit sunat adus itu pun sama banyunya yang dipakai untuk adus sunat sama dengan banyu yang dipakai untuk adus wajib karepe ngoten engkal husli asaniati bima kelawan banyu layar pangukang ora bisa ngilangi apa mahal hadas saing hadas wala najsa lan ora bisa ngilangi ing najis contone kok banyu sing ora bisa nggo ngilangi hadas lan nggo ngilangi najis contone kal ghos nati kok jenis basuhan asaniati yang kedua wa thalithati dan yang ketiga nangkon masuk rai ping telu basuhan pertama itu basuhan wajib basuhan kedua dan ketiga niku basuhan sunat
walaupun itu basuhan sunat, maka dibutuhkan ma'un mutlak ay tahirun mutahhirun fihima indalam. Bismillahirrahmanirrahim. Alon-alon ini bab hukum. Wala mimma layar fangu al-hadasa, mimma layar fangu al-hadasa wala najsa kalgoslati saniyati wasalisati fihima ing dalam hadas lan najis, fihima ing dalam hadas lan najis al hadasa walan najsan. Detek pal mutabaru mongkote perkara kang den gawe ibarat pal mutabaru pal mutaghayyiru ya Allah pal mutaghayyiru uti banyu kang owah pal mutahari pal mutaghayyiru mongkote banyu kang owah bimustahnin lawan semugih ngan husaking mak mukhalitin kang campur tohirin kang suci iku ka zafarona kaya dene minyak zafaron niku bisa ngerusak tohir mutohirnya banyu, bisa ngerusak mutlak atau tohir mutohirnya banyu tak koyuran kelawan kerusakan yamna'u kang bisa nyegah menolak atau nyegah apa tak koyur itlaqo ismil ma'i ing mutlakeng jenengeng banyu likas roti krono akeng alma'u niku kekobaran niku kekobaran. Seulang lagi kobaran sing welu tohuri niku. Seulang lagi fal mutaghayyiru te banyu kang owah dari kemutlakan bimustaghnin lawan semugih ngan husaking makun mukholitin kang campur tohirin kang suci kecampuran barang suci niku dadi rusak maka menjadi ilang tohir mutohirnya banyu sember ketibanan lengawangi dadi mambu maka niku jenenge banyu rusak sudah ndak bisa untuk bersesuci tidak bisa untuk wudu ngilangi hadas dan tidak bisa untuk ngilangi najis niki kobara teng isor kaza farona ana sing ngomongaken karo munsyarif ana ngomongaken munsyarif ana sing ngatakan munsyarif kaza faronin yonten kodene minyak zafaron takoyuran kelawan rusak yamna'u kang bisa nyegah apa takoyuran nyegah itlaqo ismil ma'i ing mutlakeng jeneng banyu dikasroti krono akeng almahu iku wairu tohurin iku wairu tohurin ora bisa nyucekaken tidak bisa untuk bersesuci kama keperkoronahu kama anahu koyo teman setune makun iku wairu mutlakin jadi orang mutlak banyu ketiban lengah wangi banyu ini jadi wangi wis ora kena nggo wudu lombok lengah wangi suci iya tapi kan jadi ngerusak ambuning banyu maka banyu sing mutlak niku banyu sing tidak kecampuran yang tidak rusak tiga sifat yang banyu ya rihuhu launuhu watakmuhu ambu werna lan rasa irma krono te perkara sudika sudika napa-napa kang den benerakan apa ma iku at-tahuru banyu kang suci tur nyucaken iku at-tahur iki salah iki tahir mutahir iku at-tahurun tahurun padha karo tahir mutahir karepe makun mutlak. Bismillahirrahmanirrahim.
Ilma kronote perkoroku sudi kopo kosoda apa kusida. Jadi kudunya kosoda lah kusida kang den maksud. Ya wis Ilma kronote perkoro sudi kopo kang den benerakan apa mak iku atau huru suci turnyucakan wal mutlak uti banyu mutlak iku wakidun jiji titik wala yaduru fit fit toharoti takhoyurun layam nahul ismah. Dan ini dipahami termasuk banyu sing kecampuran kaporit jadi mambu memang lan mandan rada budak tapi asal itu owaing niku sitik itu tidak merusak tohir mutohirnya banyu. Wong ora nduwe kitab kuning nyoco banyu pamoras anggo wudu campuran kaporit. Nek ora orang ngerti kitab kuning aja dadi kiai dadi ngrusak hukum. Mulane antek-anteke wong niku padha ora gelem nganggo banyu pam sebab banyu pam dihukumi tidak sah untuk nggo wudu lah kocok banget tuli. Buka kitab kuning wong dasar ora bisa maca kitab kuning dedeng orang ngerti hukum malah ya durulan orang membahayakan witoharot ing dalam bersesuci apa tahoyurun banyu kang owah layam nahmu kang orang nyegah apa tahoyur orang nyegah al isma ing jeneng banyu alasane likil lati kronosi dikeng tahoyur likil lati kronosi dikeng tahoyur contohnya banyu kang kena kaporit maka mengko cecampuran ada warna loro ana mujawirah ana mukhalidah cecampuran yang bisa ngrusak tohir mutohiring banyu walaupun benda sing nyampuri niku suci itu adalah cecampuran sing mukhalatah campur aduk contohnya banyu sember ketiban banyu taras blung lah kan jadi rusak pernah nih padahal banyu taras pun suci tapi merusak banyu mutlak maka banyu sinang ember ketiban taras jadi mandan semu kuning abang nom niku wis ora sah nggo wudu lan ora sah nggo cewok sebab wis rusak sipating banyu tapi apabila rusaknya sedikit contohnya kayak banyu pam sing kadang alat dicampuri kaporit dari pusatnya itu namanya takhoyuron yasiron niku mboten napa-napa tetep boleh nggo wudu lan boleh nggo cewok lan lagian cecampuring kaporit niku sifatnya adalah mujawirah bukan mukholatoh contohnya si mukholatoh niki campur secara campur aduk dengan sel-selnya banyu banyu kenang banyu taras banyu sember ketiban banyu taras niki campuran sing mukholatoh memang campur dari siji tapi ngger banyu ketiban minyak tanah niki campure campur mujawirah bisa disisiakan lengah tanahnya pada minggir sebab lengah tanahnya ada di atas banyu karena bedenya minyak lebih ringan dibanding bedenya banyu nah campureng minyak tanah atau minyak goreng yo karo banyu nang ember sing arep nggo wudu niku cecampuran mujawirah berdampingan mboten berpadu total itu tidak masalah termasuk kaporit itu niku nang banyu aliran paham itu namanya campuran sing mujawirah buktine nggih disokna bak dindemaken niku meneb nanti kaporitnya turun di bawah begitu turun di bawah baunya pun hilang maka kita tarik kesimpulan bahwa banyu mutlak sing kecampuran benda lain sehingga merusak sipating banyu apabila campurnya mujawirah berdampingan kaya dene campuring banyu karo minyak niku mujawirah niku tidak merusak tohir mutohirnya banyu
niki kudu paham, niki bab kene kudu paham. Santri lan wong Islam niku kudu paham, dadi ora ngawur nganggar wudu karo adus, karo cewek ngenteni najis niku ngerti betul banyu ki bisa nggo bersuci atau tidak. Tidak asal cairan kena nggo wudu, mboten ngoten. Maka yang merusak tohir mutohirnya banyu ategas ngerusak mutlak yang banyu itu cetampuran sing mukholatoh bukan mujawiroh. Wong dadi kiai orang ngaji orang mondok ya kucluk dadi ngerusak hukum mulane jaringannya wong-wong be padha ora gelem nganggo pam banyu pam merasa nggak wudu. Kujlukmu dasar dalil kang ndi? Wong gari nyontok pondok-pondok yang ada nang apa? Pondok Sugian, pondok Pundi nganggo banyu pam biasa dipakai. Banyu pam tidak sah untuk wudu. Hukum dari mana, Jlok? Buka kitab kuninge. Nanggon Fathul Wahhab juga ada. Niki diperdetil nanggon kitab Mahali Al-Qalyubi. Semua hukum diiringi dengan hadis dan Quran. Bismillahirrahmanirrahim. Wala yadurulan orang bahayani fit toharot in dalam toharot bersesuci atau banyu opo tahoyurun perubahan atau kerusakan layam nahu kang ora nyegah opo tahoyur al isma in jenengeng banyu liki lati krono siti keng tahoyur wala mutahoyurun wala mutaghayyirun lan ora membahayakan adalah wala mutaghayyirun balike maring layam nahu lan ora nolak maring jenenging banyu apa mutaghayyirun banyu kang owah bimuksin sebab maaf bimuksin menempat contone banyu nang blumbang saking suwene dadi rusak mboten napa-napa bisa nggo wudu karena saking suwene ngendem nang bak sampai kadang-kala berwarna ijo kadang-kala manten mambu amis penguk niku mboten napa-napa lho kan sidang rusak ambuning banyu litu lil muksi sebab suwene menempating banyu di tempat itu sehingga terjadi perubahan kerusakan warna dan kerusakan bau mboten nopo-nopo pahami ini ketang beritaan budi kulon ini kan gumbang saking suwene nganti hijau bisa kenang lumut bisa kenang apa hijau atau mandan mambu basang ora apa-apa kenang gak wudu lho kan bisa rusak sifatnya banyu karena dia makan rusak yang banyu sing sebab litu lil muksi sebab suweneng menempat pada bak tersebut niku mboten nopo-nopo tegese tidak menghilangkan tohir mutohirnya banyu watininan sebab lemah kecampuran lemah jadi budak semu kuning mboten nopo-nopo matoh labin lan ganggeng atau lumut saking suwene banyu itu nang bak nang blumbang sehingga lumutnya pirang-pirang lumut sing lembut sampai banyunya warnanya hijau niku mboten napa-napa bisa untuk wudu untuk ngilangi hadas dan bisa untuk ngilangi najis ini pengecualian-pengecualian kudu paham aja wudu nang banyu blumbang banyunya hijau kejane bocah ratu ngaji tapi nyocot wong sebab suwe ning netepeng banyu nang lubang tersebut sampai rusak mboten napa-napa diomaken bimuksin watinin watoh labin lan lumut wamalan perkara fi makori kang tetep ana ing panggonaning banyu wamamari hilan gon lumaku ning banyu ya ora apa-apa contone kaki britin kaya dene melirang kaki britin kodene belirang blumbange lantene mengandung belerang karena wadas belerang boten napa-napa wajar nihin lan kita bahasa Jawa Tengah apa ya atal niku siapa we wajar nihin lan atal mungkin kalau boleh diteng komus nih sebabnya apa kenapa kok tetep
banyu itu tohir mutohir, bisa untuk bersesuci, ngilangi hadas, ngilangi najis, lita azuri sonaya sunu saunan, lita azuri saunil ma'i, krono angele ngereksa banyu, ngama saking perkara dukiro kang wijen sebut apa mah, saking angele ngereksa banyu sinang gumbang buri umahai, kon bening bayi angel, pala yamna umong kora bisa mencegah, apa atau goyuru kerusakan yang banyu ke mau bihi kelawan mak ora bisa ngerusak ora bisa nolak itlakol ismi ing mutlak ing jeneng ing banyu tetep disebut makun mutlak ngalih ngatas emak ngalih ngatas banyu wa in asbaha atau goyuru bihi bi suratit ta goyuri al kathiri bi mustaghrin anhu. Kalimatnya bulat nih. Wa in asbah lan senajan nyerupani opat tahoyuru rusak yang banyu oeng banyu bihi kelawan madu kiro. Ya gue bentuknya kaya mau kaya saking suene menang nang gumbang gue kaya dene wadas kaya dene lemah dan sebagainya. Fisuroti in dalam contoh atau kegambaran tadi at-taghayyura dan padakan at-taghayyura ing owah al-kathira kang akeh bi mustaghnin lawan perkara kang semugi tidak butuh nganhu saking at-taghayyur. Kesimpulannya bahwa banyu sing rusak warna ambulan rasane yang disebabkan karena suweneng manggon nang gelombang itu atau kecampuran lemah atau kecampuran belerang sehingga dadi rusak sebagian sifat-sifat yang banyu itu tidak menghilangkan sifat tohir mutohirnya banyu tersebut ateges banyu itu masih tetap banyu mutlak kenongo wudu kenongo ngilangi najis. Bismillahirrahmanirrahim kaza kaya mengkono-mengkono la yaduru ndur dhewe wakadalan kaya mengkono-mengkono la yaduru ora membahayakan apa mutaghayyirun banyu kang rusak bimujawirin sebab perkara kang nyandingi mau teko mongna banyu ketiban minyak tanah banyu kecampuran minyak goreng niki namanya kecampuran si mujawir tetap bisa dipisahkan bimujawirin klan perkara kang nyandingi kang dempelan kang dempeli kang nyandingi tohirin tur kang suci contohnya kang udin kodine kayu kang wangi waduh nin lan wangi-wangi kang udin kodine kayu waduh ninan wawangen minyak wangi aduh nin minyak bukan minyak wangi waduh ninan minyak mutayyibaini kang wangi karone awalan in dalam kawitane itu pun layaduru layaduru mutaghayyirun sing kena banyu kecampuran minyak tanah banyu kecampuran minyak goreng niku bisa memisah itu ndak masalah tetep nggo wudu boleh nggo cewok nggo ngilangi najis boleh aobiturobin atau kecampuran lemah turiha kang den balangaken atau kang den buang apa turobihi ing dalem makun banyu nang blumbang soge lemah pirang-pirang ben lanteni mumpul sehingga banyune dadi butek mboten napa-napa asal itu rong kula asal itu ada se napa nika sebab gede blumbangan walaupun butek sebab di sogi lemah pirang-pirang sogi lemah rong trek ben munggah banyune lanteni ben mumpul niku tetap tidak menghilangkan tohir mutohirnya banyu fil azhari dalam kaul kang luwih pertelo li anata ghayyurahu qatam sutune owaing maun rusak ing banyu bidzalika klan mengkono-mengkono bidzalika bidzalika to teman nggih kelawan mujawir bidzalika klan mujawir likonihi krono ananing banyu fil awal nggih
dikoni kerohanan banyu fil awalin dalam kawitane. Kutan-kutan, koni ini salah. Likoni ikrono ananeng zalik. Dalikin ku balikin mariniku sing mau. Gede dalik. Fil awalin dalam kawitane ikut taruhan. Gawe ambu watawa. Nompo ambu aneku tarawuhan menerima bau ini kayak kaporit nih kok banyak kan jadi mandan mampu mutan apa-apa laya duru wafitani lan indalem yang kedua contohnya kadu kadurotin asan itu yang kedua iku kadurotan aku ngatope mendowor tarawuhan kadurotan butak wabisanin dalam masalah yang kedua kadurotan kafe duduk kaf koyo maknanya duduk kaf li tasbih duduk balungan kalimat kadarun iku maknanya butak kadurotan butak layam na'u kang ora bisa nyegah apa kad apa layam na'u kang ora bisa nyegah apa kadurotan ora nyegah itlakol ismi ing mutlak ing banyu ngalaihi ingatase itlakol ismi ing mutlakeng jeneng ngalaihi ingatase ma'un ngoten. Lah niki kaul yang kedua tadi apabila kecampuran barang sing sifate mujawir niku mboten napa-napa tidak menghilangkan tohir mutohirnya banyu tapi ada kaul yang kedua niki wasani yang kedua iku ya juru membahayakan oposani lah niki kaul pirang-pirang kaul yang kedua tidak bisa untuk wudu kaul yang pertama boleh kal mutaghayyiri kodene banyu kal mutaghayyiri kodene banyu kang awah bin najsin sebab najis mujawirin kang nyandingi atau kang tempelan mujawirin kang nyandingi fil awali in dalam perkara yang pertama wabi ja'faronin dan sebab minyak ja'faron fisani in dalam masalah yang kedua wafuri kolan bisa ten beda akan apa al awalu masalah yang pertama bi gholazi amrin naji krono aboteng perkara ning najis wabi tohuriyati durobi lan sebab sifat suci ning lemah bikrabi ja'faroni melainkan hanya minyak ja'faron wengkana senjan ono apa ja'faron ikut tohiron suci hukume yanahu koto mensuni ja'faron iku layus tak madu tidak dipergunakan apa ja'faron campuran ja'faron apa cairan ja'faron ora digunakan fi hadasin ing dalam kanggo ngilangi hadas wala najin dan ora digunakan kanggo ngilangi najis amal mutaqayyirute anapan banyu kang owah kang rusak rusake biturubin sebab lemah tahubu kang niup bihi kelawan turup opariku angin angin banter kemebul napa niku lemah pada mabur debune terus mlebu maring blumbang akhirnya merusak warna ning banyu sinang blumbang falaya duru mongko tetep ora membahayakan falaya duru mongko ora membahayakan membahayakan apa turobun tahubu bihirih jirman ing bentuke wadabdul mujawiri utai pelanggeraning mujawir perkara sing dampingi sing berdampingan iku bima kelawan barang perkara yumkin kang mungkin apa fasluhu memisahkan mak ma barang ya mamu tekomong na minyak minyak tanah minyak goreng tiba maring banyu niku mujawir bisa di apa niku di fasluhu bisa dipisahkan digiring wal mukhalitu utai perkara kang nyampuri iku bima kelan perkara layum kinu kang ora mungkin apa fasluhu memisahkan ma layum kinu banyu ketiban banyu tares niki campure campur mukhalit itu tidak bisa dipisahkan lah itu namanya merusak tohir mutohir merusak suci nyucikan yang banyu bismillahirrahmanirrahim wa yukrohu titik wa yukrohulan makruh opo al musam masuk
banyu kang panas sebab serengenge. Nek banyu digodhog mboten apa-apa. Kadang ala wong kampung pada uwala. Kanu banyu anget aja nggak wudu. Dideleng nek angete sebab digodhog mboten napa-napa. Sing makruh nggak wudu niku sing anget karena kenang sinar matahari begitu. Beredar nang kampung kok. Banyu banyu anget, banyu anget nih berarti godok aja nggak wudu. Ndak begitu. Mboten napa-napa. Wayu krohulan makruh apa al musammasu banyu kang anget gara-gara serengenge. Musammas samsun, musammasun, musammasun kang den serengengeni. Aladium aladium musammas. Aima tegese banyu sahonat. Sahonat kang ngangeti atau manasi. Hu ing banyu, hu ing makun apa samsu srengenge. Fil badan ing dalam badan khaufal barosi hale dikhawatirkan penyakit kulit. Bi an yakuna klan jento ono bianyakuna klan jento ono apa ma sahonathu apa gue bi ayakuna masokanhu iku ono iku huruf apa gue mim kof mat gen atau dari kotrun maktoroh maktoroharin sebab tadi khobarikana aniku maktoroharin maktor maktor niku maknane pejajahan kang yiku panas maktoroharin daerah kang yiku panas kaya Indonesia niku daerah maktoroharin naik daerah Cina niku mboten karena jauh dari garis khatulistiwa. Contohnya kal Hijazi kaya dene tanah Hijaz. Hijaz niku Mekah Medina. Kal Hijazi kaya dene niku Mekah Medina anggar tengir iki tidak sepanas Mekah Medina. Maka panas yang matahari tengir iki belum seberapa. Ya dideleng cuacane bae. Nek pas lagi iklime panas ya dadi makruh. Bismillahirrahmanirrahim. Tundi iki. Kal Hijazi kaya dene tanah Hijaz. Hijaz niku Mekah Medina. Tulis Hijaz sama dengan Mekah Medina. Jadi cepat paham kowe. Kal Hijazi kaya dene tanah Hijaz. Hijaz tegese Mekah Medina. Fi ina'in sing banyu itu fi ina'in dalam wadah. Muntobain kang den tutup, kang den gepengi, kang den tutup. Berarti napa tembaga niku jaman biyen niku kendil terus dandang wadah-wadah banyu yang terbuat dari tembaga kal hadid iku dene besi termasuk aluminium banyu sing wadahe niku tembaga atau besi atau aluminium nek kenang panas sing matahari sampai semu panas niku makruh nggo wudu. Makruh nggo adus junub. Karepe ngoten. Li anna samsak niki keterangane kok makruh ada keterangan apa? Niki bab bab kesehatan. Li anna samsak teman setune srengenge matahari. Bihiddatiha. Sebab landepeng sames. Tajemeng sames iku tufasilu minhu atau digawe afnala yufnil ya kena fa'ala yufakinu ya kena iku tufasilu bisa memisahkan minhu saking ina'un kau ngarep ina'un muntoba'un wadah yang terbuat dari tembaga atau besi
niku makun mutabbaun inakun mutabbaun zuhu matan ing tiang zuhu matan ing tiang taklu kang munggah apa zuhumah alma'a ing banyu itu yang ada di dalam tempat tersebut fa'idha laqat maka rekane ketemu apa zuhumah tiang tersebut al-badana ing awak bisuhunatiha sebab panas atau anget panas yang sames fa'idhalakot khifa mongko dikhawatirkan ditakutkan apa ayak bado yento cara bahasa Jawa ini pilih bahasa Jawa ini mengerutkan jadi ini jadi kencang ini banyu sing diwadahi aluminium diwadahi kuningan atau diwadahi nang wadah besi apabila kenang panas matahari niku zuhumah molekul-molekul kotoran dari besi itu aluminium itu tembaga itu ini akan ambrol yufasilu akan ambrol kemudian naik maring permukaan banyu apabila banyu itu menyentuh tangan itu jadi mengkirut jadi kenceng yak badu manane mengkirut antak badu yento mengkirut antak badu yento mengkirutkan opo zuhumah ngalaihi ingatasi badan awak kenapa kulitnya jadi rusak rusak ini ku sebab soko banyu sing diwadahi logam pun kalimatnya logam mawon banyu sing diwadahi logam yang terkena panasnya matahari apabila menyentuh kulit kulit akan mengkirut jadi kenceng ating peridut ya jadi mengkirut sebab itulah makruh wudu karo banyu sing diwadahi barang logam yang terkena panasnya matahari Bismillahirrahmanirrahim titik ngalai gifa tanah jasa moko menajiskan tanah jasa moko menajiskan apa patun jisuh moko menajiskan apa zuhumah apa dan jim goha fatuh bisu moko maknane mengeriputkan mengerutkan habasa niku maknane ngeker niku ngencengi patuh bisu mongko mengkirutkan apa zuhumah adama ing darah lah mengkiruteng darah niku mandeg garis miring sok nang jaban ora cukup tempate patuh bisu mongko ngandegaken patuh bisu mongko ngandegaken memberhentikan apa zuhumah tiang tersebut bisa memberhentikan adama ing darah payak sulu mongko terjadi apa albarosu penyakit kulit pas rasulullah mongko terbayak sulu mongko terjadi opal barosu penyakit kulit bikilafil musakhoni melainkan halnya banyu kang den angeti kang den panasi binari kelawan geni yang digodok pala yukrohu mongko raden makruhakan opo al musakhon bilmai opo banyu sing di angeti karo geni digodok lidi habis suhu mati karena hilang yang tieng pihak lawan nar
titik wal mustakmalu fi fardhi thaharati nganil hadasi kal ghuslatil ula fiha wallahu alam bisawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.